Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat sore. Kita melangsungkan session berikutnya. Kitab Tafsir Surat Yasin di Syekh Hamamizadah, halaman keempat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'alifu wal musannifu rahimahumullah wa nafa'ana bi ulumi ma fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa ja'alna lan agawe sapa ingsunnya Allah. Wa ja'alna lan agawe sapa ingsun mimbaini aidihim saking antarane pira-pira ngarepe kufar, kaum kafir. Mimbaini aidihim saking antarane pira-pira ngarepe kufar, sun gawe saddan ing bunton, saddan ing bunton atau dinding. Wa min khalfihim lan saking mburine kufar, sun gawe saddan ing bunton atau dinding. Fa'aghshaynahum mongko nungkubi sapa ingsun ing kufar. Nungkubi utawi nutupi. Fa'aghshaynahum mongko nungkubi sapa ingsun hum ing kufar. Fahum mongko te kufar iku la yubsiruna ora padha ningali sapa kufar. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Dan kami Allah adakan di hadapan mereka dinding, dan di belakang mereka dinding pula. Fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Dan kami tutup mata mereka sehingga mereka tidak dapat melihat. Fahum la yubsirun. Maka mereka tidak bisa melihat. Dalam suatu bacaan bukan saddan tapi suddan, menurut pandangannya Syekh Jalaluddin. Bismillahirrahmanirrahim. Nazalat temurun apa hadhil ayatu iki ayat. Nazalat temurun apa hadhil ayatu iki ayat. Fi riwayatin ing dalam riwayat suwiji. Fi haqqi Abi Jalin ing dalam haqqi Abu Jahal wa sahibihi lan kancane Abu Jahal. Min Bani Mahzumin saking kaum Bani Mahzum. Nazalat hadhil ayatu fi riwayatin fi haqqi Abi Jalin wa sahibihi min Bani Mahzum. Ayat ini turun dalam suatu riwayat haknya Abu Jahal dan temannya dari kaum Bani Mahzum. Wadzalika utawi mengkono nuzilat hadhil ayat iku ana Abu Jahlin teman setune Abu Jahal iku khalifah sumpah sapa Abu Jahal. Sumpah ngeten la in ra'aitu yakti
La in ra'aitu demi lamun ningali ingsun. La in ra'aitu demi lamun ningali ingsun sun ningali Muhammad dan ing Muhammad. Kata Abu Jahal, yusalli hale salat sapa Muhammad la arbohonna mongko yakti ngremuk temen sapa ingsun. La arbohonna mongko yakti ngremuk temen sapa ingsun rok sahu ing sirahe Kanjeng Nabi sun remuk bil hajari kelawan watu. Wadhalik anna Aba Jahlin halifa la in ra'aitu Muhammadan yusolli la arbohonna ra'sahu bil hajari. Ayat ini turun itu ada hal di sini. Sesungguhnya Abu Jahal telah bersumpah, demi Allah jika aku lihat Muhammad yusolli ketika melaksanakan sholat, jika aku melihat Muhammad sedang sholat, la arbohonna ra'sahu bil hajari, akan saya remuk kepalanya dengan batu. Fa'atahu mongko teko sapa Abu Jahal hu ing Kanjeng Nabi wa huwa hale utai Kanjeng Nabi iku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi. Fa'atahu maka kemudian Abu Jahal datang kepada beliau Nabi wa huwa yusolli, Nabi dalam keadaan melaksanakan salat. Falamma rafanga mongko semangsane ngangkat sapa Abu Jahal ngangkat al-hajaro ing watu salat mongko jimpe apa yaduhu tangane Abu Jahal ilang ngunukihi tumeka gulune Abu Jahal. Falamma rafanga al-hajaro maka ketika Abu Jahal mengangkat batu, salat yaduhu ila ngunukihi, tangannya langsung setruk, bahkan malah mencekik gulunya. Walasikolan keraket opo al-hajaru watu biyadihi kelawan tangane Abu Jahal. Walasiko al-hajaru biyadihi, bahkan batunya menempel ke tangannya Abu Jahal dengan tanpa bisa dilepas. Falamma ada mongko semangsane bali sapa Abu Jahal ila ashabihi maring piro-piro kancane Abu Jahal wa ahbarahum lan werta-werta sapa Abu Jahal ing ashabihi bima kelawan barang ro akang ningali sapa Abu Jahal sakoto mongko tumiba apa al-hajaru watu. Falamma ada ila ashabihi, ketika Abu Jahal pulang ke teman-temannya dengan membawa batu yang tidak bisa dilepas di tangannya. Wa ahbarahum bima ro'a, dan beliau Abu Jahal memberi kabar kepada teman-teman tadi bima ro'a, dengan apa yang dilihat oleh Abu Jahal. Sakoto al-hajaru, baru batunya lepas. Faqala mongko nuli ngucap sapa rajulun wong lanang mimbani Mahzumin saking kaum Bani Mahzum, ana aktuluhu, ana utawi ingsun iku aktuluhu bakal mateni ingsun ing Kanjeng Nabi bihadal hajari kelawan iki watu. Faqala rajulun min Bani Mahzumin, seorang laki-laki dari Bani Mahzum berkata, ana aktuluhu bihadal hajar, batu yang tadinya melekat ke tangannya Abu Jahal dipegang, ini batu ini akan saya buat bunuh Nabi. Fa'atahu mongko teka sapa
rajulun ing Kanjeng Nabi wa huwa hale utai Kanjeng Nabi ku ya sholli lagi salat sapa Kanjeng Nabi fa arada mengko ngarepaken sapa rajulun ayar miyahu ing yen to mbalang sapa rajul ing Kanjeng Nabi bil hajari kelawan watu fa'alma mongko micekaken sapa Allah taala micekaken basarahu ing peningale rajulun min Bani Mahzumi. Fa'atahu wa huwa yusalli. Kemudian orang laki-laki Bani Mahzum datang kepada Nabi wa huwa yusalli. Nabi sedang melaksanakan sholat. Fa'aroda ayyarmiyahu bil hajari. Ketika orang laki-laki menghendaki atau hendak melemparkan batu kepada beliau Nabi, fa'amallahu basarahu, maka Allah membutakan matanya, yakni tidak bisa melihat. Seorang laki-laki itu tidak bisa melihat Nabi ketika mau melemparkan batu itu. Faja'ala mongko tumandang sopo rajulun, tumandang iku khobar dari af'alus syuru'. Faja'ala mongko tumandang sapa rajulun iku yasmangu ngrungu sapa rajulun ngrungu sautahu ing suarane Kanjeng Nabi alaihi salam. Kondisi orang laki-laki tersebut tidak bisa melihat kepada Nabi. Faja'ala yasma'u sautahu alaihi, dengar suaranya Nabi, dengar dia, tapi tidak bisa melihat. Wala yarohu lan ora ningali sapa rajulun ing Kanjeng Nabi. Wala yarohu, dan tidak bisa melihat, dengar suaranya Nabi, tidak bisa melihat. Akhire farojanga mongko bali sapa rajulun, bali ila ashabihi maring pira-pira kancane rajulun. Falam yarohum, mongko ora weruh sapa rajulun hum ing ashab. Falam yarohum, falam yaro mongko ora ningali sapa rajulun hum ing ashab. Orang laki-laki dari Bani Mahzum itu pulang ke teman-temannya. Falam yarohu, hanya tidak bisa melihat juga kepada teman-temannya. Hatta naduhu, sehingga undang-undang sapa ashab ing rajulun, sehingga teman-temannya malah memanggil, di sini saya. Faqalu, mongko padha ngucap sapa ashab, ma sonakta, ma utayo apa suwiji-wiji iku sonakta agawe sapa sira. Apa yang kau kerjakan? Kok kamu tidak bisa melihat? Kala mongko ngucap sapa rajulun, ma ra'aituhu, ora ningali sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Ketika sudah saya bawa batunya, sampai pada tempat tujuan, ke tempatnya Nabi, maro itu aku tidak bisa melihatnya. Hanya saja aku mendengar suaranya. Walakin sami tulan tetapi ning ngrungu sapa ingsun, sautahu ing suarane Kanjeng Nabi, dan hanya aku mendengar suaranya Nabi. Wahalalan ngaling-ngalingi baini ing dalem antarane ingsun, wa bainahu lan ing dalem antarane Kanjeng Nabi apa seun siwiji-wiji. Wahala baini wa bainahu seun, hanya ada hijab, hanya ada tabir di antaraku dan antaranya Nabi, seolah-olah ada yang sekat, yang tidak tembus. Kahai atil ngijli, kaya tingkai pedet, yungfihu kang ngipataken apa ngijli bidanabihi kelawan buntute ngijli. Kelihatannya ada sekat antaranya aku dengan Nabi, seperti keadaannya
pedet, anak sapi berarti. Yang ekornya digerakkan. Walau danau tu lan lamun marek sapa ingsun. Walau danau tu lan lamun marek sapa ingsun minhu saking. Ngijeli ketika aku mendekat ke suaranya pedet, la akalani mongko yekti mangan apa ngijeli ing ingsun, seolah-olah pedet akan menerkam saya dengan suara yang bengis. La akalani mongko yekti mangan apa ngijeli ingsun, wa ba'da dzalika lan ing dalem sause mengkono-mengkono tingkae rajul. Kulama aroda semangsane ngarepaken sapa Abu Jahal ngarepaken Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalamu, layak diru mongko ora kuwasa sapa Abu Jahal. Wa ba'da dzalik kulama aroda Abu Jahlin Muhammadan alaihi salatu wassalamu layak diru. Setelah pekerjaannya seorang laki-laki yang mau bunuh beliau Nabi, hanya dengar suaranya, tidak tahu beliau Nabi, Abu Jahal yang sudah sehat lagi, punya tujuan lagi mau membunuh kepada beliau Nabi, tapi tetap layak tiru, tidak mampu. Iku layak diru ora kuwasa sapa Abu Jahal ayarohu ing yen to ningali sapa Abu Jahal ing Kanjeng Nabi. Wah, sudah tidak bawa batu beliau Abu Jahal, wah mungkin saya cekik dan lain sebagainya, yang penting Muhammad akan saya bunuh. Tahu-tahu juga pada tempatnya beliau Nabi tidak melihat Nabi. Abu Jahal juga. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin lain dalam riwayat suci, nazalat temurun apa hadil ayatu iki ayat fi ifatin ing dalem golongan min Quraisyin saking wong Quraisy. Wa fi riwayatin nazalat atau nuzilat bisa, nazalat hadil ayatu fi ifatin min Quraisyin. Dan ada pada satu riwayat ayat ini wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan wa anshaynahu fahum la yubsirun, turun pada kelompoknya orang Quraisy. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzalika utai mengkono-mengkono nazalat iku anna nabiya temen sene Kanjeng Nabi alaihi salamu ma ashabi sartane pira-pira sahabate Kanjeng Nabi iku kanu ana sapa ashab, ana iku jalisina padha lelungguhan kabeh. Iku jalisina wong kang lelungguhan kabeh yauman ing dalem swiji dina minda babil Ka'bati ing dalem sandinge lawang Ka'bah. Wadhalik anna nabiyya alaihi salamu manga ashabi kanu jalisina yauman minda babil Ka'bah. Dengan diturunkannya ayat tadi, beliau Nabi bersama-sama dengan para sahabat sedang duduk-duduk di dekat pintu Ka'bah. Faqalat mongko ngucap sapa Quraisyun, wong Quraisy ngucape ta'ala mreneo sira kabeh, ta'ala mreneo sira kabeh nak khudu, bakal nyekel sapa ingsun Muhammadan ing Muhammad ma ashabi sartane pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad. Wa nadhabu lan lunga sapa ingsun bihim kelawan Muhammad lan ashab sun gawa ila jabali Abi Kubesin maring gunung Abi Kubes. Faqalat Quraisyun ta'ala na'khudhu Muhammadan ma ashabi wa nadhabu bihim ila jabali Abi Kubesin. Setelah kejadian demi kejadian, orang Quraisy berkata, ta'ala na'khudhu Muhammad, kesini mari kita pegang Muhammad.
beserta para sahabatnya. Kita bawa ke puncak Abi Qubais, ke puncak bukit Abi Qubais. Kita bunuh beserta sahabatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Fanak tulu mongko mateni sapa ingsun atau kita. Fanak tulu mongko mateni sapa kita Muhammad dan ing Muhammad ma ashabi sartane pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad. Waman la yardo dinahu yukhalli sabilahu. Waman lan wong layar do kang ora ridho sapa mantinahu ing agamane Kanjeng Nabi. Waman lan wong layar do kang ora ridho sapa mantinahu ing agamane Kanjeng Nabi, yukhalli mongko nyepekaken sapa ingsun sabilahu ing dalane man. Dan orang yang tidak ridho agamanya Nabi akan saya pojokkan jalannya. Maksudnya tidak boleh keluar kemana-mana. Makan habis ya tidak boleh keluar. Wa illalan lamun ridho wa illalan lamun layardho ini berarti ridho nafi dinafi akan musbat. Fanak turu mongko mateni sapa ingsun kullahum ing sekabehane man kabeh. Kalau memang dia cocok, setuju, rela agamanya Muhammad, habisi. Wa ba'da hadhil musyawarati lan ing dalem sawise iki musyawarah ittafaku padha mufakot sapa Quraisy wa atao lan padha teka sapa Quraisy ila Muhammadin maring Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salamu wa ashabihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Wa ba'da hadhil musyawarati ittafaku. Setelah musyawarah terjadi, ittafaku, orang-orang Quraisy sepakat satu tujuan. Wa atu ila Muhammadin, mereka orang-orang Quraisy datang kepada Nabi dan kepada sahabatnya. Faja'ala mongko agawe sapa Allah Ta'ala baina aidihim ing dalem antarane pira-pira ngarepe Quraisy digawe sadan ing bunton atau dinding. Wa min khalfihim lan saking arah mburine Quraisy gawe sadan ing bunton. Lam yarau ora padha ningali sapa Quraisy Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad wa ashabahu lan ing pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Ketika orang-orang Quraisy telah sepakat mendatangi beliau Nabi dan para sahabatnya, Allah lah membuat dinding di hadapan mereka, membuat dinding di belakang mereka, dan matanya ditutup. Berarti orang-orang Quraisy tidak bisa melihat Nabi dan sahabatnya. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat suci nazalat temurun apa hadil ayatu iki ayat temurun kuwe fi hakil musyrikin ing dalam hake wong musyrik kabeh. Menurut suatu riwayat, wa fi riwayatin menurut suatu riwayat nazalat hadil ayatu fi hakil musyrikin. Ayat ini turun
bagi haknya orang-orang musyrik. Wadzalika utai mengkono-mengkono riwayat iku annahum temen setuhne musyrikin iku kanu ana sapa musyrikin ana iku mustamingina kumpulan kabeh iku mustamingina kumpulan kabeh oleh kumpul fi majlisin ing dalem nggon pelungguhan wahidin kang siji minhum saking musyrikin. Wadzalik annahum kanu mujtamiin. Dalam suatu riwayat, ayat ini turun untuk orang-orang musyrik. Annahum kanu mustami'in, orang-orang musyrik berkumpul fi majlisin wahidin minhum, di tempat, di satu tempat, kumpul. Faqala mengkonuli ngucap sapa ba'duhum setengah musyrikin. Sebagian orang musyrik itu berkata, fi haqqi Muhammadin ing dalam haqqi Muhammad alaihi salatu wassalamu. Ngucapaken sean ing suwiji-wiji sebagian orang musyrik punya tujuan jelek, ingin membunuh Nabi. Kala ngucap sapa baduhum in ra'aitu lamun ningali ingsun Muhammadan ing Muhammad fa'altu mongko agawe sapa ingsun kada ing mengkene wa kadzalan ing mengkene perkara. Sebagian musyrikin berkata in ra'aitu Muhammadan, jika aku bisa melihat Muhammad fa'altu kada wa kada, akan saya kerjakan seperti ini seperti ini seperti ini. Faja'a mongko teka sapa nabi kanjeng Nabi alaihi salatu wassalamu waqoma lan jumeneng sapa kanjeng Nabi ngindahu ing dalem sandinge ba'duhu. Tidak lama kemudian faja'a an-nabiyyu alaihi salatu wassalamu waqoma indahu. Beliau Nabi datang kepada sebagian mereka, dekatnya waqoma indahu, berdiri di dekat sebagian orang Quraisy. Wa qara'alan maca sapa kanjeng Nabi surat Yasin ing surat Yasin ila qaulihi tumuka dawe Allah fahum la yubsirun. Yasin sampai fahum la yubsirun beliau membacanya beliau Nabi. Wa ba'da dzalika lan ing dalem sause mengkono-mengkono qara'a surat Yasin ila qaulihi fahum la yubsirun akhadha mongko ngalap sapa an-nabi kanjeng Nabi alaihi salamu ngalap qabdotan ing sak gegem minaturabi saking lebu. Wa ba'da dzalik, dan setelah beliau baca surat Yasin sampai lafadz fahum la yubsirun akhadha an-nabiyyu, beliau Nabi mengambil qabdotan satu genggam minaturab dari debu. Beliau Nabi mengambil segenggam debu. Waromalan balangaken sapa kanjeng Nabi ila wujuhihim maring pira-pira praupane Quraisy walihiyatihim, ini walihahim ala soal walihiyatihim lan jenggote Quraisy wa dhahaba lan lunga sapa kanjeng Nabi, berarti pergi. Wa dhahaba lan lunga sapa kanjeng Nabi mimbainihim saking antarane Quraisy. Falam yarauhu mongko ora weruh sapa Quraisy ing kanjeng Nabi. Setelah Nabi baca surat Yasin sampai dengan lafadz fahum la yubsirun, akhadhan nabiyyu alaihi salam qabdatan minat turab. Beliau Nabi mengambil segenggam debu, waroma ila wujuhim walihiyatihim, dan lemparkan ke mukanya. Wa dhahaba mimpenihim falam yarahu. Kemudian beliau Nabi pergi dari arah mereka. Falam yarahu,
mereka sama sekali tidak bisa melihatnya Nabi. Wahum utawi Quraisy iku yumfiduna ngipataken sapa Quraisy at-turaba ing lebu, ngipataken ngan wujuhim ando saking pira-pira praupane Quraisy walihatihim lan jenggote Quraisy. Apa yang terjadi? Wahum yumfiduna turaba an wujuhim walihatihim, mereka hanya melepaskan debu dari arah mukanya dan jenggotnya. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa Quraisy, wallahi demi Allah, ma ra'ainahu ora ningali sapa ingsun ing Allah ing Kanjeng Nabi. Ma ra'ainahu ora ningali sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Wa yaquluna, dan mereka orang-orang Quraisy berkata, wallahi demi Allah, ma ra'ainahu, aku tidak bisa melihatnya Nabi. Wa ma sami'na lan orang ngrungu sapa ingsun sautahu ing suarane Nabi, ing suarane Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalamu. Wa ma sami'na sautahu alaihi salatu wassalamu, dan aku juga tidak bisa mendengarkan suaranya Nabi. Wasawaun alaihim, wasawaun lan iku padha alaihim ing atase Quraisy, ya kafir Quraisy, musyrikin nika wau. Alaihim ing atase musyrikin, anzar tahum ana ta meden-medeni sapa sira. Anzar tahum ana ta meden-medeni sapa sira ing musyrikin. Amlam tundirhum ana ta ora meden-medeni sapa sira ing musyrikin. La yu'minuna, mongko ora padha ngimanaken sapa musyrikin. Sawa wa sawaun alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sama saja bagi mereka orang-orang musyrik. Apakah kamu memberi peringatan, kamu Muhammad? Apakah kamu Muhammad memberi peringatan kepada mereka? Ataukah kamu tidak memberi peringatan kepada mereka? Mereka tidak akan beriman. La yu'minun. Alasane di anahu krana temen setune kelakuan. Iku sabata tetep fi ilmillahi ta'ala ing dalem ngudanenine Allah Ta'ala. Apa anahum temen setune musyrikin. Iku la yu'minuna ora ngimenaken sapa musyrikin. Bal yamutuna balik mati sapa musyrikin. Mati ngalal kufri ngatasé kufur. Fayadkhuluna mongko manjing sapa musyrikin manjing annara ing neraka. Fa'ala hadza takdiri mongko ing atase iki kira-kira yakunu ana apa al indaru meden-medeni ana iku takkidan ngukuhaken lil hujjati maring hujjah li ingkarihim krana ingkare musyrikin li annahu sabata fi ilmillahi ta'ala. Persoalan tadi ditetapkan fi ilmillahi ta'ala, maha mengetahuinya Allah tentang mereka. Annahum la yu'minun, mereka orang-orang musyrik tidak bakal iman. Bal yamutuna ala kufri, bahkan mereka matinya dalam kondisi kufur, kekafiran. Fayadkhulun nar, mereka masuk ke dalam neraka. Fala hadza takdir yakunu al indaru ta'kidan lil hujjati li ingkarihi. Pada ukuran yang demikian ini yakunu al indaru ta'kidan lil hujjati li ingkarihi. Adanya menakut-nakuti kepada mereka itu sebagai nisbat takkid, pengokohan lil hujjah, bagi hujjah, karena mereka memang kadung ingkar. Bismillahirrahmanirrahim. Berarti peringatan hanya berguna bagi orang yang takut kepada Allah.
kadung sudah ingkar, angas, ya sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khasyar rahmana bil ghaibi wa basyiru bimaghfiratin wa ajrin karim. Innama tunziru angin pestine meden-medeni sapa sira Muhammad. Meden-medeni man ing wong sileman ittabanga kang manut sapa man. Manut adzikra ing pitutur. Wa khosyalan wedi sapa man wedi ar-rahmana ing zat kang welas asih. Oleh wedi kowe mau bil ghaibi kelawan wektu samar. Fabasyirhu mongko mbebu ngaono sapa sira ing man. Fabasyirhu mongko mbebu ngaono sapa sira ing man bimaghfiratin kelawan pangapura wa ajrin lan ganjaran karimin kang mulya. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khasyar rahmana bil ghaibi fabasyirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Sesungguh kamu hanya memberi peringatan. Berarti firman-Nya Allah. Sesungguh kamu hanya memberi peringatan kepada orang-orang yang mau peringatan. Manittaba'a rahman, manittaba'a dzikra wa khasyar rahman. Sesungguh kamu hanya memberi peringatan kepada orang-orang yang mau peringatan dan yang takut kepada Tuhan yang Maha Pemurah walaupun dia tidak melihatnya. Fabasyir bimaghfirati wa ajrin karim. Maka berilah mereka kabar berita gembira dengan ampunan dan pahala yang mulia. Fabasyirhu bimaghfirati wa ajrin karim. Maka berilah mereka kabar gembira dengan ampunan dan pahala yang mulia. Yakni negesi sapa Allah, ya Muhammadu he kanjeng Nabi Muhammad. Inzaruka utawi oleh meden-medeni sira. Sira meden-medeni bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an. Iku layu fitu ora maidai apa indar ilaman kejaba wong sileman amanah kang imanaken sapa man billahi kelawan Allah wa birisalatika lan ngimanaken kelawan kautus ira. Yakni ya Muhammad, Allah menghendaki ya Muhammad, wahai Muhammad, indaruka bil Quran, cara kamu memberi peringatan nakut-nakuti kepada mereka dengan Al-Quran la yufidu, itu tidak berfaedah illa man amana billah, kecuali orang yang iman kepada Allah wa birisalatika dan iman dengan risalahmu. Faman mongko te sapa-sapane wong sileman ittabanga kang manut sapa man manut faman mongko sapa-sapane wong sileman ittabanga kang manut sapa man manut ahkamal Qur'ani ing pira-pira hukume Al-Qur'an wal hadisi lan hukume hadis wa zakarolan eling sapa man eling Allah taala ing Allah taala oleh eling bil qalbi kelawan ati wal lisani lan lisan fi halil ghaibati ing dalam tingkah samar minal khalqi saking makhluk. Faman ittabanga ahkamal Qur'ani wal hadis wa dzikrallahi ta'ala bil qalbi wal lisani fi halil ghaibati minal khalqi. Barang siapa yang mengikuti
hukum-hukumnya Al-Quran dan hadis, wa dzakarallaha ta'ala bil qalbi walisan, dan ingat kepada Allah dengan hati dan lisan, fi halil ghaibati, di saat waktu samar, waktu sendirian, minal khalqi, dari makhluk, wa khafa minal adzabi, wa khofalan wedi sapa man minal adzabi saking siksa al ghaibi kang ghaib, wa khofa minal adzabil ghaib, dan takut dari siksa yang ghaib. Tapi pasti alladzi yu'adzab sileladzi akhbaro kang werta-werta bi kelawan adzabil ghaib apa Al-Qur'an wal hadis lan hadis. Wa khofa minal adzabil ghaib alladzi akhbaro bi Al-Qur'an wal hadisu, dan ia takut dari siksanya Allah yang gaib, yang tidak bisa dilihat dengan kasat mata. Alladzi akhbaro bil Qur'an wal hadis, yang telah dihabarkan, yang telah diberitakan oleh Al-Qur'an dan hadis Nabi. Faman mongko te sapa-sapane wong iku kanat tinemu, fihi ing daleman apa hadil ausofu iki sifat. Faman kanat fihi hadil ausof, barang siapa yang punya sifat-sifat tersebut di atas, fabasyirhu mongko mbebungaono sapa sira ing man, fabasyirhu mongko mbebungaono sapa sira hu ing man, yen bi anallaha taala, kelawan temen setune Allah taala iku yaghfiru bakal ngapura sapa Allah, ngapura jami adzunubihi ing sekabehane pira-pira dosane man. Fabasyirhu, maka Muhammad berikanlah berita kabar gembira bahwa Allah yaghfiru jami'a dzunubihi, Allah akan mengampuni semua dosa-dosanya. Setelah diampuni, wa yudkhiluhu, lan bakal manjingaken sapa Allahu iman, wa yudkhiluhu, lan bakal manjingaken sapa Allah hu ingman, dipanjingaken al jannata ing swarga, dan akan dimasukkan ke surga, ke dalam surga. Wa yu'tihi, lan paring sapa Allah ingman, paring sawaban ing ganjaran aziman kang agung. Wa yu'tihi sawaban aziman, di samping dimasukkan surga, Allah memberi pahala yang agung. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Bismillahirrahmanirrahim. Inna teman satune ingsun Allah, nahnu ya ingsun iku nuhyi, bakal nguripaken sapa ingsun nguripaken al mauta ing pira-pira wong mati, mayitun mauta. Al mauta ing pira-pira wong mati, ai fil qiyamati, tegese ing dalem dina kiamat, au fil qabri, atawa ing dalem kubur, li jawabi mungkarin, krana jawab malaikat mungkar, wa nakirin, lan malaikat nakir, au nuhyi, atau nguripaken sapa ingsun Allah al quluba, sun nguripaken al quluba ing pira-pira ati, al maitata kang wis mati, diindzarika kelawan oleh wedi ira. Inna nahnu nuhyil mauta, sesungguhnya kami menghidupkan orang-orang mati. Allah. Aifil kiamati, maksudnya di hari kiamat nanti, hari pembalasan amal. Awfil qabri, dijawabi mungkarin wa nakirin, atau dihidupkan, rohnya dikembalikan ke jasad. Untuk apa? Dijawabi mungkarin wa nakirin, untuk menjawab mungkar wa nakir, orang yang meninggal dikebumikan. Aunuhil qulubal maitata bi indzarika,
atau aku Allah menghidupkan hati-hati yang sudah mati dengan cara kamu menakut-nakuti kepada mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Wa naktubu lan nulis sapa ingsun ma ing barang qaddamu kang wis dingin sapa makhluk, wa asarahum lan oleh milihaken makhluk. Anak muru tegese perintah sapa ingsun kiraman ing malaikat kang mulya-mulya katibina kang nulisi kabeh, malaikat kiraman katibin bi ayak tubuh kelawan yen to nulisi sapa kiraman katibin, nulisi akmalahum ing pira-pira ngamale kiraman katibin, minal khairi saking ngamal bagus, wasari lan ngamal ala. Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum, dan kami Allah menuliskan apa yang telah mereka kerjakan. Qaddamu asarahum, dan bekas-bekas yang mereka tinggalkan. Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum, dan kami menuliskan apa yang telah mereka kerjakan dan bekas-bekas yang mereka tinggalkan. Aina muru kiramang katibin, maksudnya Allah menyuruh malaikat kiramang katibin bi ayyaktubu a'malahum, beliau malaikat kiramang katibin supaya mencatat, menulis amal-amal mereka makhluk, minal khairi wasari, baik itu amal baik, baik itu amal jelek. Wa qala lan wis ngendika sapa ba'dul mufassirina, setengah ulama kang ahli tafsir kabeh. Sapa ba'dul mufassirina, setengah ulama kang ahli tafsir kabeh dawuh ngeten, al muradu te kang den karepaken bi asarihim kelawan lafat asarihim iku khutuwatuhum pira-pira tumindake, iku khutuwatuhum pira-pira tumindake makhluk, tumindak ilal masjid maring masjid. Al muradu bi asarihim khutuwatuhum ilal masjid, yang dikehendaki dengan lafaz asarihim bekas-bekas mereka itu khutuwatuhum ilal masjid, langkah-langkah mereka menuju ke masjid. Itu biasa ke masjid enggak? Kama kola kaya oleh ngendika sapa Ibnu Abbasin, Imam Ibnu Abbas, sapa Ibnu Abbasin, Imam Ibnu Abbas radhiya muga-muga ngridani sapa Allah taala anhuma ando saking Ibnu lan Abbas, fi sababi nuzuliha ing dalam sebabe temurune ayat inna qabilatan, temen setune pedukuan minal ansori saking sahabat ansor, iku sakau padha wadul, iku sakau padha wadul sapa ahli qabilah wadul ila nabi maring kanjeng Nabi alaihi salamu, madulaken bu'da manazilihim ing adohe pira-pira umahe ahli qabilah, adoh ilal masjidi maring masjid. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma fi sababi nuzuliha inna qabilatan minal ansori syaqqa ilan nabiyyi alaihi salamu bu'da manazilihim ilal masjid. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma berkata, fi sababi nuzuliha, tentang sebabnya ayat ini turun, wa naktubu ma qaddamu atharohum, inna qabilatan minal ansor, dari pedukuan ansor, syaqqa ila nabi, mereka curhat kepada nabi, mereka menyampaikan isi hatinya kepada nabi. Bu'da manazili milal masjid,
tentang jauhnya mereka sahabat Ansor ke masjid. Kanjeng Nabi, kula niku aduh banget griyane te masjid. Saya ini jauh rumahku ke masjid Nabi. Wa aradu lan ngarepaken sapa ahli kabilah ngarepaken ayyabnao ing yen to bangun sapa ahli kabilah bangun buyutan ing pira-pira omah ngindal masjid ing dalem sandinge masjid. Wa aradu ayyabnao buyutan ngindal masjid. Ketika isi hatinya disampaikan Nabi jauh rumahnya ke masjid, wa aradu ayyabnao, mereka para sahabat Ansor kabilah ahli kabilah itu menghendaki ayyabnao buyutan ngindal masjid, ingin bangun rumah yang dekat masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Fa anzala mongko nurunaken sapa Allah taala nurunaken hadil ayata ing iki ayat. Fa anzalallahu taala hadil ayata, kemudian Allah menurunkan ayat ini. Wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Wa ya utawi hadil ayat, wa ya utawi hadil ayat iku wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Ayat iku fa ulima mongko den kawruhi, fa ulima mongko den kawruhi min hadhihi la ala sawab, min hadhihi bukan min hadza, min hadhihi saking iki hadil ayat apa sing dikawruhi. Anaman temen setune wong sileman ata kang teka sapa man teka ilal masjid maring masjid oleh teka kowe mau min makanin awit saking panggonan, min makanin awit saking panggonan sipate makan bangidin kang adoh. Anaman yakunu mongko ana apa sawabuhu ganjarane man ana iku adzama luwi agung, iku adzama luwi agung miman tinimbang wong ata kang teka sapa man teka mimakanin saking panggonan koribin kang parep. Fa ulima min hadhihi annaman ata ilal masjidi min makanin ba'idin. Diketahui dari ayat ini annaman ata ilal masjidi min makanin ba'idin, sesungguhnya orang yang datang menuju ke masjid dari tempat yang jauh yakunu sawabu a'dhama, pahalanya lebih besar miman ata min makanin koribin, dibanding orang yang datang ke masjid tempatnya itu lebih dekat ke masjid lah. Tempatnya dibanding orang yang tempatnya dekat ke masjid, pahalanya lebih besar orang yang jauh ke masjid. Nah, sekarang sudah pakai motor sih ya lebih singkat. Ya di sini kan min makanin bangidin loh, pakai motor aja. Ya kecanggihan teknologi, tapi ukurannya jauh dengan dekat ya tetap lebih utama yang jauh. Malasnya malah tambah malas. Bismillahirrahmanirrahim. Kama kaya dene keterangane hadis. Kama kaya dene keterangane hadis ruwiya kang den critakaken apa mah ngane Nabi ando saking kanjeng Nabi alaihi salatu wassalamu. Kama ruya an Nabi alaihi salatu wassalamu, sebagaimana hadis yang diriwayatkan dari beliau Nabi. Ala ukhbirukum, apa ta ora werta-werta sapa ingsun ing sira kabeh. Ala ukhbirukum, apa ta ora werta-werta sapa ingsun ing sira kabeh bima kelawan barang yamfu kang mlebur. Yamfu kang mlebur sapa wa gusawabi kelawan mah mlebur al khotoya ing pira-pira keluputan. Ala ukhbirukum bima yamfu bihi al khotoya. Adakah belum pernah aku beri kabar kepada kalian bima yamfu bihi al khotoya, sesuatu yang bisa melebur kesalahan-kesalahan. Watur fangu den luhuraken bi kelan mak apa ad-darajatu pira-pira derajat, dan sesuatunya ditinggikan derajatnya oleh Allah.
isbahul wudu'i rupane nyempurnaaken wudu. Jangan sampai wudunya tidak pas dengan aturan. Isbahul wudu'i rupane nyempurnaaken wudu. Ngalal makarihi ing atase pira-pira perkara kang makruh. Walaupun dingin umpamanya. Wa kasratul khutuwati lan akeh pira-pira jangkaan. Wa kasratul khutuwati lan akeh pira-pira jangkaan ilal masjid mari masjid termasuk berjalan jangkahan yang lebih banyak jangkahannya. Yas ambihi bimaromihi mutawasilah. Malaikat itu saja dah serwiwinya itu sudah dibeberkan. Wanti dharus sholati lan ngenti salat ba'da sholati ing dalem sawise salat. Wanti dharus sholati ba'da salat. Setelah melaksanakan sholat jamaah, tunggu sholat jamaah yang selanjutnya. Contoh sembahyang maghrib, pulang nanti setelah sholat isya. Wanti dharus sholati, ya kalau memang tidak ngajar. Wanti dharus sholati lan ngenti sholat ba'da sholati dalam sawise sholat. Wa kama qala lan kaya oleh ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam dawuh ngeten a'dhamun nasi ajron fi sholati abngaduhum mansan ilal masajidi. A'dhamun nasi utawi luwih agung-agunge menungso apane ajron ganjarane fi sholati ing dalam salat. A'dhamun nasi ajron fi sholati, lebih besar-besarnya manusia, lebih besar-besarnya pahalanya manusia di dalam melaksanakan sholat. Iku abngaduhum luwih adoh-adohe nas. Iku abngaduhum luwih adoh-adohe nas. Niki mboten lafat mam saya. La ala sawab mansian, masyian ngeten. Iku abngaduhum luwih adoh-adohe nas. Apane masyian lumakune. Lumaku ilal masajidi maring pira-pira masjid. A'dhamun nasi ajran fis salat abngaduhum masyian ilal masajid, lebih besar-besarnya pahalanya salat itu orang yang paling jauh berjalannya menuju masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Waladzi utai wong silaladzi yantadiru kang ngenti-ngenti sapa ladzi ngenti-ngenti as-sholata ing salat fardhu ba'da sholati ing dalem sawise salat fardhu hatta yusalliha sehingga yen to salat sapa alladzi ha ing salat mangal imami bareng sartane imam iku a'dhamu luwih agung apane ajron ganjarane. Waladzi yantadiru as-sholata ba'da sholat, orang yang menunggu sholat fardu setelahnya sholat sampai dengan sholat fardu lagi. Hatta yusalliha mangal imam, sehingga menunggu sholat bersama imam plus berarti jamaah. A'dhamu ajron, itu lebih besar pahalanya dibanding siapa minaladzi tinimbang wong yusolli kang salat sapa ladzi sumayanamu mongko nuli turu sapa ladzi sumayusolli mongko nuli salat sapa ladzi minal ladzi yusolli sumayanamu sumayusolli, dibanding orang yang begitu salat kemudian tidur, bar tidur wudu njur salat, bukan tidur terus salat tanpa wudu. Ya kecuali memang duduknya mumakkinan makngadahu, beda lagi. Waruyalan den critaaken apa fi tafsiri asarihim ing dalam tafsire lafat asarihim
yakni negesi sapa Allah maing barang taroku kang ninggal sapa kaum atau makhluk taroku kang ninggal sapa kaum min sunatin saking sunat hasanatin kang bagus sholihatin kang tegese bagus sholihatin tegese bagus fa'amila mongko ngamal sapa wong biha kelawan sunatin hasanatin ba'da mautihim ing dalem sause matine man kabeh yakni mataroku yang dimaksudkan oleh Allah mataroku sepeninggal mereka itu min sunatin hasanatin sholihatin orang tersebut meninggalkan perilaku yang baik dan sholihah. Baik gak belum tentu sholihah. Yang sholihah pasti baik kan? Yang baik dan sholihah fa'amila biha ba'da mautihim. Ada orang yang mau mengamalkan setelah dia yang punya perilaku kebaikan diikuti setelah mati mereka. Kucuran pahala terus mengucur itu sebagai jariah ilmu kama kaya dene keterangan ruya den critaken apa mangane nabi saking kanjeng Nabi alaihi salam dawuh ngeten man sanna sunatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha mim ba'dihi min ghairi ayang kusa min ujurihim sayun manute sapa-sapane wong iku sanna gawe kelakuan sapa man iku sanna gawe kelakuan sapa man gawe kelakuan sunatan ing kelakuan hasanatan kang bagus barang siapa yang berbuat perilaku kebaikan falahu mongko iku tetep kademan ajruha utawi ganjarane sunatan hasanatan. Di samping dia mendapat pahalanya karena perilaku yang baik, wa ajruman lan ganjarane wong ngamila kang ngamal sapa man biya kelawan sunatan hasanatan. Ditambah ada orang yang mengikuti perilaku kebaikan itu mimba'dihi saking sause man sanna sunatan hasanatan dijamin min huwari ayang kuso saking ora yen to sudo min huwari ayang kuso saking ora yen to sudo min ujurihim saking pira-pira ganjarane man ngamila biha niku man amila biha apa seun suwiji-wiji orang yang punya perilaku baik diikuti oleh orang lain kebaikannya di samping pahalanya sendiri dapat tambahan dari pahalanya orang yang mengikuti perilaku yang baik min hari ayang kusomin ujurihim sayun toh itu orang yang mengikuti perilakunya orang yang punya perilaku baik itu pahalanya tidak dikurangi berarti yang punya sunatan hasanatan pertama double pahalanya yang mengikuti tidak kurang tidak dikurangi. Bismillahirrahmanirrahim manute sapa-sapane wong iku sana gawe kelakuan sapa man gawe kelakuan sunatan ing kelakuan sayiatan kang ala waman sanna sunatan sayiatan dan barang siapa yang berbuat perilaku kejelekan kana mongko ana iku ngalehi ngatasé man sana sunatan sayiatan apa wizruha dosane sunatan sayiatan maka dia mendapat dosanya karena perilakunya jelek wa wizruman lan dosane wong ngamila kang ngamal sapa man biha kelawan sunatan sayiatan dan didobeli dosanya orang yang mengikutinya perilaku kejelekan tersebut ada yang mengikutinya double kejelekannya
mimbadihi saking sauseman minuhiri ayang kuso saking yen ora sudo min auzarihim saking pira-pira dosane min auzarihim saking pira-pira dosane man ngamila biha apa seun suwi-wiji toh itu tidak mengurangi dosanya orang yang mengikuti. Bahkan repel 2 itu yang pertama kali. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu syai'in nakhsaynahu fi imamin mubin. Wa kullu syai'in lan saben-saben wa kullu syai'in utai saben-saben swiji iku akhsaynahu ngitung sapa ingsun ing sun itung fi imamin ing dalem papan fi imamin ing dalem papan mubinin kang pertelo Sesungguhnya kami menghidupkan orang-orang mati, ayat itu, dan kami menuliskan apa yang telah mereka kerjakan dan bekas-bekas yang mereka tinggalkan, dan segala sesuatu kami kumpulkan dalam kitab induk yang nyata, yakni Lauh Mahfuz. Ini berarti kisah penduduk sebuah kota yang harus menjadi pelajaran bagi penduduk Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Ai hafidnahu tegese ngreksa sapa ingsun ing sain wa adadnahu lan nyawisaken sapa ingsun hu ing sain wa bayyanahu lan mertelaken sapa ingsun ing sain sun pertelaken filauhil mahfudzi ing dalem Lauh Mahfuz. Yakni negesi sapa Allah laisa ora ana apa seun siwiji-wiji ora ana iku mukhaffayan ora ana iku mukhaffayan den samaraken iku mukhaffayan den samaraken ngan ngilmina ando saking weruh ingsun wa darib lahum masalan ashabal qaryah wadrib lan dadekaken sapa ingsun wadrib lan dadekaken sapa ingsun lahum maring kaum sun dadekaken masalan ing tepo tulodo tepo palupi masalan ing tepo tulodo sun dadekaken ashabal qaryati nyatane pira-pira wong kang netepi ana desa. Ashabal qaryati nyatane pira-pira wong kang netepi ana desa. Wadrib lahum masalan ashabal qaryah. Dan buatlah bagi mereka suatu perumpamaan, yaitu penduduk suatu negeri ketika utusan-utusan datang kepada mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Ai uzkur tegese nutura sapa sira lahum maring kaum ya Muhammadu he Muhammad. Ai uzkur lahum ya Muhammad, sebutkan kepada mereka kaum-kaum wahai Muhammad, bayyin mertelakno sira. Bayyin mertelakno sapa sira li ahli Makkah maring ahli Mekah. Dijelasaken ahwala ahli Intaqiyata
ing pira-pira tingkae ahli Intokiyah li anna krana temen setune ingsun iku arsalna wis ngutus sapa ingsun ila kulli kaumin maring saben-saben kaum sun ngutus rasulan ing utusan fa arsalna mongko ngutus sapa ingsun ila ahli Intokiyata maring ahli Intokiyah sun ngutus rasulaini ing utusan loro ya Muhammadu bayyin li ahli Makkah ahwala ahli Intokiyah. Wahai Muhammad, jelaskan pada ahli Mekah perilakunya ahli Intokiyah li anna arsalna ila kulli qaumin rasulan. Karena aku Allah mengutus pada setiap kaum ada utusan. Fa arsalna ila ahli Intokiyata rasulaini. Aku Allah mengutus pada ahli Intokiyah 2 utusan. Bismillahirrahmanirrahim fakadzabuhuma fa'azazna bisalisin fakadzabuhuma mongko nggorohaken sapa ashabul qaryah ing rasulaini fakadzabuhuma fakadzabu mongko nggorohaken sapa ashabul qaryah huma ing rasulaini fa'azazna mongko nguwataken sapa ingsun bisalisin kelawan wong nomor 3 berarti ditambah 1 lagi aeqawaina huma tekse nguwataken sapa ingsun huma ing rasulaini sun kuwataken bisalisin kelawan wong kaping 3 faqalu mongko padha ngucap faqalu inna ilaikum mursalun faqalu mongko padha ngucap sapa ashabal qaryah ibada takwiyatihim tekse ing dalam sause nguwataken ashabal qaryah inna temen satune ingsun Allah ilaikum maring sira kabeh iku mursaluna den utus kabeh inna temen satune ingsun isune Kanjeng Nabi ilaikum maring sira kabeh iku mursaluna den utus kabeh minallahi saking Allah fawakhiduhu mongko nyuwijekna sira kabeh ing Allah fawakhiduhu mongko nyuwijekna sapa sira kabeh ing Allah wa aminu lan ngimanna sapa sira kabeh bi kelan Allah sesungguhnya aku kepada kalian diutus dari Allah maka tauhidlah kepada Allah dan imanlah kepada Allah. Qala wis ngendika sapa al-mufassiruna ulama ahli tafsir kabeh dawuh ngeten ba'asa ngutus sapa Isa Nabi Isa alaihi salatu wasalam ngutus rasulaini ing utusan loro minal hawariyina saking kaum hawariyin diutus ila Madinati Intokiyata maring kuta Intokiyah. Qala al-mufassiruna ba'asa Isa alaihi salatu wasalam rasulaini minal hawariyina ila Madinati Intokiyata. Ahli tafsir berkata Nabi Isa mengutus 2 utusan dari kaum Hawariyin ke kota Intokiyah. Falamma qarraba mongko semangsane parek sapa rasulaini minal Madinati saking kutha berarti kutha Intokiyah. Ro'aya mongko ningali sapa rasulaini ningali sekhon ing wong tuwa. Sekhon ing wong tuwa yarnga kang angon sapa sekhon angon honaman ing wedhus bahwa utawi sekhon iku Habibun Najari aran Habibun Najar. Sahibu Yasin kang duweni asma Yasin. Fasallama mongko uluk salam sapa rasulaini ngalehi ing atase Syekhon. Falamma qarraba ilal Madinati ketika 2 utusannya Nabi Isa mendekati Madinah kota Antokiyah
ra'aya syekhon. Keduanya melihat orang yang sudah tua renta, yarngahonaman, mereka sebagai pengembala kambing. Wahwa Habibun Najjar, itu yang bernama Habibun Najjar. Sahibu Yasin juga bernama Yasin. Fasallama alaih, kedua utusannya Nabi Isa uluk salam kepada orang tua yang membela kambing, yakni Habibun Najjar. Faqala mongko nuli ngendika sapa sekhu wong tuwa lahu maring Rasulaini, man antuma, man iku sapa wonge antuma utahe sira loro. Syekh Habibun Najjar niku tanya, man antuma, kowe sapa? Kamu siapa berdua? Kamu berdua itu siapa? Faqala mongko nuli ngucap sapa Rasulaini, nahnu Rasulan Isa, nahnu utawi kita iku Rasulan Isa. Asale Rasulan Isa idhofa wa asli tanwina nun tali iroba tanwina iku Rasulan Isa, utusan lorone Nabi Isa. Beliau berdua berkata, nahnu Rasulan Isa. Mbah, saya ini berdua utusannya Nabi Isa. Nabi Isa alaihissalam. Nadmukum ngajak sapa ingsun kum ing sira kabeh. Nadmu ngajak sapa ingsun kum ing sira kabeh. Sun ngajak min ibadatil ausani, awit saking nyembah pira-pira brahala, ila ibadatir rahmani, tumeka maring nyembah zat kang welas asih. Nadmu kum min ibadatil ausani ila ibadatir rahmah. Mbah, saya ini ngajak kepada jenengan dari menyembah berhala untuk menyembah Allah, zat yang sifat Rahman. Faqala maka nuli ngucap sapa Syekh wong tuwa, amangakuma ayatun, amangakuma ana ta iku sartane sira loro, amangakuma ana ta iku sartane sira loro, ayatun utawi ayat. Apa kamu amangakuma ayatun, apakah kamu punya bukti? Punya ayat, punya bukti. Faqala mongko ngucap sapa Rasulani. Faqala mongko nuli ngucap sapa Rasulaini nika. Naam, nggih, saya punya bukti, Mbah. Nasfil marido wa nabriul akmaha wal abrasa wa nuhyil mauta bi idznillah taala. Ya, saya punya ayat, semua bukti. Saya bisa mengobati orang yang sakit. Saya bisa mengobati, menyembuhkan orang yang buta asli. Saya bisa menyembuhkan orang yang belang asal. Wanuhil mauta bi'nillah. Saya bisa menghidupkan orang-orang yang sudah mati seizin Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala mongko nuli ngucap sapa Rasulaini. Naam, iya. Nasfi bisa marasaken sapa ingsun. Nasfi bisa marasaken sapa ingsun. Sun marasaken almarido ing wong kang mriyang atau wong kang lara. Almarido ing wong kang mriyang. Wanabri ulan bisa marasaken ingsun al akmaha ing wuta asal. Wal abrosolan ing belang asal. Wanuhyi lan bisa nguripaken sapa ingsun al mauta ing pira-pira wong mati, oleh bisa nguripaken oleh bisa ngobati wong mriyang, bisa ngobati wong wuta asal, bisa ngobati wong lara belang asal, bisa nguripaken wong mati biiznillahi ta'ala kelawan izine Allah ta'ala. Bukan dukun iki. Ya, aku bisa menyembuhkan orang yang sakit, mengobati orang yang buta asal, mengobati orang yang belang asal, bisa mengobati orang-orang yang sudah mati bisa hidup seizin Allah Ta'ala. Faqala mongko nuli ngendika sapa Syekh wong tuwa, innali ibnan maridon. Oh,
kebenaran kalau seperti itu. Saya punya anak laki-laki yang sedang sakit. Sudah bertahun-tahun sudah menaun. Innali teman setune kate ingsun ibnan ono anak lanang. Ibnan isime inamu akhor. Ibnan ono anak lanang. Sipate ibnan maridon kang mriyang atau loro mundu sinina ing dalem mongso pirang-pirang tahun. Kebetulan kata Syekh orang yang tua itu tadi, innali ibnan maridon mundu sinina, saya punya anak laki-laki yang sakit menaun bertahun-tahun menaun. Kola mongko ngucap sapa Rasulaini lahu maring Syekh, intolik bina hatta nat lunga ngalah halihi. Intolik budalo sira bina kelawan ingsun hatta nat lunga sehingga yento ningali ingsun ngalah halihi ing atase tingkae ngalah halihi ing atase tingkae ibnan maridon. Intolik bina, hayo mari kita pergi, mari kita pergi hatta natlu ngalah hali, akan aku lihat keadaannya. Fa'ata mongko teko sapa Syekh wong tuwa bihima kelawan gawa Rasulaini teko ila manzilihi maring umahe Syekh. Famasaha mongko ngusap sapa Rasulaini ibnahu ing anak lanange Syekh. Fakoma mongko ngadeg sapa ibnahu biidznillah taala kelawan idine Allah taala sahihan hale waras. Fa'ata asyahu bihima ila manzilihi, orang yang tua renta itu datang membawa kedua utusannya Nabi Isa ke rumahnya. Famasaha ibnahu faqoma bi'nillahi ta'ala sahihan. Setelah sampai ke rumahnya, mendekat kepada anak laki-lakinya orang yang tua tadi, diusap badannya oleh kedua utusannya Nabi Isa. Faqoma bi'nillahi ta'ala sahihan. Seketika sehat, bisa berdiri seizin Allah Ta'ala. Dengan izin Allah sehat. Bukan hipnotis ini. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'amana mongko ngimanaken sapa Habibun Najar. Sapa Habibun Najar bihima kelawan Rasulaini. Sebab kejadian tersebut Allah menurunkan hidayah Habibun Najar iman. Fakosa mongko fafasa mongko masyhur. Fafasa mongko masyhur opo al-khobaru werta-werta. Fafasa mongko masyhur opo al-khobaru werta-werta fil Madinati ing dalam kutha. Fafasa al-khobaru fil Madinah. Dengan kejadian yang seperti itu diobati oleh utusannya Nabi Isa. Fafasa al-khobaru, berita tersebar di kota Intokiyah. Wasafalan marasaken sapa Allah Ta'ala ngala aidihima ing atase pira-pira tangane Rasulaini. Marasaken kasiron ing wong akeh minal mardha. Fa'la liwasfin kakotilin wazamin maridun mardo mayitun mauta minal mardo saking pira-pira wong kang mriyang. Wasyafallahu ta'ala alaihi makasiron minal mardo, Allah menyembuhkan lantaran kedua tangannya utusannya Nabi Isa banyak dari orang-orang yang sakit parah. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat suci kana ana sapa Syekh ana iku akmawuta. Wa fi riwayatin kana Syekh ama, menurut suatu riwayat kana Syekh akma, orang tua tadi buta. Fadangayahu mongko ngundang.
Fadangayahu mongko ndongaaken. Fadangayahu mongko ndongaaken sapa Rasulaini ing Syekh. Fakana mongko ana sapa Syekh ana iku basiron wong kang ningali biidznillah taala kelawan izine Allah taala. Wa fi riwayatin kana asyekhu a'ma fada'ayahu fakana basiron biidznillah taala. Menurut suatu riwayat orang tua tadi buta kemudian didoakan oleh kedua utusannya Nabi Isa sembuh biidznillah bisa melihat. Wa kana lan ana iku fiha ing dalem Madinah. Wa kana lan ana iku fiha ing dalem Madinah sapa malikun. Sapa malikun ratu. Raja nggih. Ya. Raja sapa malikun raja yukalu kang den ucapaken lahu kadhe malik apa Aqbae Hisun aran Aqbae Hisun wa kana lan ana sapa Aqbae Hisun iku min kibari muluki Yunanin iku min kibari muluki Yunanin saking agung-agunge Raja tanah Yunan. Wa kana fiha malikun. Di kota Antakya itu ada seorang raja. Yuqalu lahu Aqtaihis yang bernama Aqtaihis. Wa kana min kibari muluki Yunan. Beliau termasuk raja yang kondang terbesar di antaranya raja-raja yang lain. Min ngabadatil asnami min abadatil asnami saking piro-piro wong kang nyembah brahala gedug-gedugnya orang penyembah berhala. Fata mongko teko apa al khabaru warta-warta fa'ata mongko teko apa al khabaru warta-warta ilaihi maring malikun fadanga mongko ngundang sapa malikun hadzaini ing iki rasulaini. Berita sana sini ada berita akhirnya sang raja Aqtaihis itu memanggil kedua utusannya Nabi Isa dipanggil itu. Faqala mongko ngucap sapa malikun man iku sapa wonge antumal te sira loro. Siapa kamu berdua? Kamu berdua siapa namanya? Qala mongko nuli ngucap sapa rasulaini nahnu utai kita iku rasulani utusan karone min Isa saking Nabi Isa alaihi salam. Saya terus terang saja utusannya berdua utusannya Nabi Isa alaihi salam. Qala mongko nuli ngucap sapa al-maliku ratu. Sapa al-maliku raja. Ratu kan wadon. Sapa al-maliku raja. Wa bima ji'tuma. Wa bimalan kelawan apa? Wabimalan kelawan apa ji'tuma teka sapa sira loro. Lah, sebabnya kamu datang ke sini itu apa kira? Misinya, punya misi apa? Qala mongko ngucap sapa rasulaini linadmu kamin ngibadati ma la yasmangu wa la yabsuru ila ngibadati man yasmangu wa yabsuru. Wah niki intinya. Kala mongko ngucap sapa rasulaini linadmu kadrapun ngajak sapa ingsun ka ing sira. Linadmu drapun ngajak sapa ingsun ka ing sira min ngibadati ma awit saking nyembah perkara layas mangu kang ora krungu apa ma walayab surulan ora ningali apa ma sun ajak ilang ibadati man maring nyembah zat yasmangu kang midanget sapa man wayab surulan ningali sapa man. Beliau utusan duanya Nabi Isa berkata kola lina dengu kami ngibadati malayas mangu walayab suru. Aku mengajak kamu sang raja
dari menyembah sesuatu yang tidak bisa dengar dan tidak bisa melihat. Saya ajak ilang ibadati man yasma'u wa yabsuru. Saya ajak untuk menyembah zat yang bisa mendengar dan juga bisa melihat. Kala mongko nuli ngucap sapa al-maliku ratu. Alanna ilahun tuna alihatina. Pertanyaan, kala ngucap sapa al-maliku ratu, alana ana ta iku tetep kadue ingsun. Alana ana ta iku tetep kadue ingsun ilahun utahe pangeran duna alihatina sak liyane pangeran ingsun. Sang raja tanya, apa ada Tuhan selain Tuhan aku? Kala mongko padha ngucap sapa Rasulaini na'am. Iya benar, ada Tuhan selain kamu. Wa huwa utawi ilahun iku man wong aujadaka kang maujudaken sapa man ka ing sira. Iku man zat aujadaka kang maujudaken sapa man ka ing sira. Warob bakalan ngitik-ngitik sapa man ing sira. Warob bakalan ngitik-ngitik sapa man ing sira. Wa alihataka lan maujudaken. Wa alihataka lan kang maujudaken berhala ira. Wa alihataka lan kang maujudaken berhala ira. Iya, wa huwa man aujadaka, yaitu zat yang menjadikan kamu. Dan zat yang mengurus segala sesuatunya kamu. Dan zat yang mewujudkan berhala kamu. Kala mongko nuli ngucap sapa Malik. Kuma ngadega sapa sira loro. Hatta andura sehingga yen to ningali sapa ingsun fi amrikuma ing dalem perkara loro ira. Fi amrikuma ing dalem perkara sira loro. Fi amrikuma ing dalem perkara sira loro. Fatabangahuma mongko ngetutaken fatabanga mongko ngetutaken huma ing rasulaini sapa anasu menungso. Fa akhadhuhuma mongko nyekel sapa nas ing rasulaini wadarabuhuma lan mukuli sapa nas ing rasulaini dipukuli fisuqi ing dalem pasar. Qala kuma sang raja marah, berdiri kamu berdua. Hatta andura fi amrikuma, akan saya lihat keadaanmu. Di samping sang raja marah, kaumnya pengikutnya mengikutinya. Dipegang, dipukuli, dipasang. Utusannya Nabi Isa berdua itu. Wa fi riwayati Wahbin lan ing dalam riwayate Imam Wahab anang Isa temen setene Nabi Isa alis salamu iku ba'asa ngutus sapa Nabi Isa ngutus hadaini rajulaini ing iki wong lanang loro diutus ila Intokia maring negara Intokia. Fa'atayaha mongko teka sapa rajulaini ha ing Intokia. Walam yasila lan ora tumeka sapa rajulaini ilal maliki maring raja. Fatolat mongko suwe apa muddatu maqamihima mangsane makome rajulaini. Apa muddatu maqamihima mangsane manggone rajulaini fakharaja mongko metu sapa al maliku ratu zata yaumin ing dalam suci dina metu ila sakhra'i maring ora-ora fakabbara mongko maca takbir sapa rasulaini wa dzakara
lan zikir sapa rasulaini Allah ing Gusti Allah taala maha luhur Allah. Fa ghadaba mongko bendu sapa al maliku ratu. Fa amara mongko perintah sapa Malik bihabsi hima kelawan ngunjara bihabsi hima kelawan ngunjara rajulaini wajala dalan jilid sapa Malik kulawahidin ing saben-saben siji minhuma saking rajulaini dijilid mi'ata jaldatin kelawan 100 jilidan. Faqalu mongko padha ngucap sapa kaum Intokiyah kadzaba goro sapa al mursalani wong kang den utus karone waduriba lan den pukul sapa rajulaini. Wa fi riwayati Wahbin anna Isa alaihi salam bahasa hadaini rajulaini ila Intokiyata. Menurut riwayat Imam Wahab bahwa Nabi Isa mengutus 2 orang laki-laki ke negara Intokiyah. Fa'atayaha walam yasila ilal malik. Kedua utusannya Nabi Isa tidak sampai ke sang raja, tidak. Fatolat muddatu maqamihima. Bahkan sampai lama dia mukim di negara Intokiyah. Fakhrajal Malik dzata yaumin, pada suatu hari sang raja keluar ila Sakhra, pada tempat yang luas. Tahu-tahu fakabbara wa dzakarallaha taala. Kedua utusannya Nabi Isa bertakbir dan zikir kepada Allah. Fa ghadaba al maliku. Di tempat itulah sang raja marah-marah. Fa'amaro bihabsihima. Beliau sang raja nyuruh kedua utusannya Nabi Isa dibui di kunjara. Wajallada kula wahidin minhuma. Bahkan sang raja sendiri jilid mukul kedua utusannya Nabi Isa tadi, setiap satunya dipukul mi'ata jaldah, berarti 2 orang 100 jilidan, per orang 100 jilidan, 100 pukulan. Faqalu kadzabal mursalani, dan rame-rame penduduk Intokiyah mengatakan bahwa utusannya Nabi Musa berdua pembohong. Summa ba'asa mongko nuli ngutus sapa Isa Nabi Isa alaihi salam Raisal Hawariyina ing kepalane kaum Hawariyin. Wa huwa utawi Raisal Hawariyin iku Samun, aran Samun. Summa ba'asa Isa alaihi salam Raisal Hawariyin wa huwa Samun. Kemudian Nabi Isa menyusul utusan lagi kepada Samun sebagai kepalanya kaum Hawari. Ala asarihima ing atase labete mursalani. Ala asarihima ing atase labete mursalani. Samun diutus oleh Nabi Isa tapak tilas. Di sebelah mana kira-kiranya kedua utusan? Fadakhala maka manjing sapa Samun manjing hadil baldata ing iki-iki negara. Fadakhala Samun hadil baldata. Kemudian Samun masuk ke negara Intokiyah. Mutanakiron hale wong kang ingkar. Fadhaba mongko lunga sapa Samun ila Sidni maring punjara. Kemudian Samun pergi ke tempat bui. Wah, berarti pemberani. Faqala mongko nuli ngendika sapa Samun lisujani maring tawanan. Orang-orang yang ditawan itu ditanya, uridu ngarepaken sapa ingsun an atas sedekah ing yen to sedekah sapa ingsun ngalal mahbusi naini ngalal mahbusaini ing atase wong kang den kunjara loro. Saya datang ke sini ingin memberi sedekah kedua orang yang ditawan. Ya hadil arghifati kelawan iki-iki pira-pira roti
akan saya beri roti ini. Sumadakhola mongko nuli manjing sapa samun manjing asidna ing kunjara. Sumadakhola samun asidna. Kemudian samun masuk selonong gitu. Wa atalan teko sapa samun ngindahuma ing dalem sandinge mahbusaini atau rajulaini sama atau mursalani kayak wasa alalan takon sapa samun ngan halihima ando saking tingkae mahbusaini waqala lan ngendika sapa samun qad ngajaltuma fil amri qad ngajaltuma teman-teman kesusu sapa sira loro fil amri ing dalem perintah kamu tergesa-gesa. Jadi tidak walau kunta fadhon holidul qalbi lam fadu min haulik. Tentu enggak usah tergesa-gesa, pelan-pelan fil amri ing dalam perkara. Falam ta'khudha mongko orang alap sapa sira loro al amro ing perintah birifki kelawan alon-alon kamu kurang halus cara mengajaknya. Fakot asbaha moko teman-teman serupa opo amrukuma. Fakot asbaha moko teman-teman serupa opo amrukuma perkara sira loro. Nyerupani amro imroatin ing perkarane wong wadon lan talid kang ora duwe anak sapa imroatin fi sababiha ing dalam tingkah nome imroatin. Fawaladat mongko duwe anak sapa imroatin fi akhiri ngumriha ing dalam akhire ngumure imroatin duwe anak waladan ing anak. Fa'arodat mongko ngarepaken sapa imroatin antatakabaro antakburo ing yen to gedhe sapa waladuha anake imroah fi zamanin ing dalam zaman qalilin kang kidik. Fa'at ngamat hu mongko aweh mangan sapa imroatin hu ing waladan diparingi panganan khubzan ing roti. Faqad asbaha amro imroatin. Kemudian Sam'un menyerupakan pada perkaranya kedua utusannya Nabi Isa tadi amro imroatin. Oh, kamu persis seperti halnya perkaranya perempuan lam talid fi sababiha yang belum pernah punya anak di saat waktu muda. Kamu seperti perempuan yang waktu mudanya tidak punya anak. Fawaladat fi akhiri umriha. Pada akhir umurnya sudah tua baru punya anak. Fa'arodat antakburo waladua. Karena di saat muda tidak punya anak sudah tua, punya harapan segera jadi anak yang besar. Fi zamanin qalil, pada zaman yang singkat. Bayi maksudnya langsung bisa disuapi roti faat ngamat huzan, maka ia memberi makanan roti kepada anak tadi. Wal mauludu utawi lare kang den lahiraken iku layak rifu ora weruh sapa maulud kaifa yakulubuh kaya apa mangan sapa maulud. Yo masih kecil, harapannya cepat besar kasih roti. Fal mauludu layak rifu kaifa yakulu. Anak tadi belum tahu caranya makan. Fabakia al-khubsu fabakia mongko tetep apa al-khubsu roti fi batnihi ing dalem wetenge maulud. Ya, apa adanya itu roti ya
langsung dimakan dengan tanpa dikunyah. Famis lukuma mongko utawi sepadane sira loro. Famis lukuma mongko utawi sepadane sira loro iku mislu hadhihi madani iki imraatin. Amma sami tuma anapun utawi ngrungu sira loro anal mujlata temen setune kesusu. Amma sami tuma ana toh ngrungu sapa sira loro yen anal mujlata temen setune kesusu iku minas setoni saking setan. Kan kamu sudah dengar fatwanya Nabi Isa bahwa orang mujlah, orang tergesa-gesa itu adalah pekerjaan setan. Watta'anilan alon-alon. Watta'anilan alon-alon iku minar rohmani saking zat kang welas asih. Kita mengerjakan sesuatu pekerjaan dengan secara pelan-pelan, pasti itu adalah dari Allah zat yang maha rahman. Sumakharaja mangko nuli metu sapa samun minas sijni saking kunjara. Wallahu a'lam bishawab. Demikian untuk season ini mudah-mudahan tambah berkah. Amin, amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.